Walesen aku. Walesen aku. Walesen. Iso males karo aku. Iso ndumuk aku, ngantem aku, bumi langit tangkep. Weh, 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 weh. Waduh. Modar. Wedange putu ah. Iya yes, ben. Wedang sing endi? Sing tak okeh banget mau lho. Iki tak kira mlayu ki arep ngabarke apa-apa kok wedange putu. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya. Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarikan tak arta antem. Kok kaya jarak iki rong jangkah kok ora kena. Nek sak kilan ki berarti lembu sekilan. Mm-mm. Nek rong jangkah ki lembu rong jangkah. Sikropol kang tuming prang campo. Prang campo samyo matali. Lerna tet pileteng koto. Dan nyangkung manguncang nitim benjang sangat cimicil latinyo ngetali wos ong ong ah merkencong waru doyong pak pong buk bolong kali jodeh sopo singgawi lo nun sewu di Paduka nganti para wadya bala Durandara tumedhak wonten ing Madyapada menika mboten pangling wonten tampel wates. Padukuan pring apus papan pernahipun Bagong. Menika mangku surasing ngados pundi keparang ing kraka isih dipangdal-dal Cemadong Dawuh di. Bu kula nadyan kula pun penyarikan Cemadong Dawuh, Bu kula kula ingkang putra pun Bathara Indra Cemadong Dawuh. Bu kula ingkang putra pun Bathara Brahma Cemadong Dawuh. Iye, Bu kula ingkang putra pun Yama Dipati Cemadong Dawuh. Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra inggih wonten timbalan mugi andadosna ing kawuningan tedhaipun ingkang rayipun Bathara Guru wonten ing papan mriki krana kula nampi timbalanipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya ingkang miji dhateng ingkang rayipun Manikmaya supados tedhak wonten ing Madyapada lajeng rupanipun Kakang Semar jebul mboten kanyono-nyono tedhaipun ingkang rayipun Manikmaya wonten ing mringapus krana wonten pamutaipun panakawan Bagong. Pamutaipun Bagong menapa? Bagong badhe mbangun desa nanging kedah wonten sarat-sarananipun. Sarat-sarananipun menapa? Padukanipun Bagong kedah tinumbalan Pelemperta Angga Jiwa miwah Jambu Dipa Nirmala. Satemah Bagong nyuwun kelawan ingkang rayi maringaken Pelemperta Angga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala kinarya dhaharaning para Jawata kakang. Kagiyat raos sing manahipun ingkang rayipun Bathara Guru. Tumunten tumuli kula damel srana menika dados pancatan anggen kula kepingin ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Ismaya. Ngasoraken dhateng pangwaosipun Kakang Semar liripun kados pundi dikeparang kula Cemadong Dawuh. Mugi andadosna ing kawuningan Kakang Kakang Prisa piyambak nadyan sedaya titah wonten jagat menika nyembah dhateng ingkang rayi. Namung setunggal ingkang boten purun nyembah inggih menika namung Kakang Ismaya inggih Kakang Semar. Mila tumunten kula ngaturaken syarat srana menawi Bagong badhe amboyong Pelemperta Angga Jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Syaratipun Kakang Semar inggih Kakang Ismaya kedah nyembah dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Atala perkencang warudayam ngaten to di kasinggihan mekaten mangkirimin lah kok ngantos panjenengan menika sajakipun dumugi sak mangke tasih nggadahi raos gething keburu sengit dateng Kakang Ismaya menika kula tak nuwun sewu janjanipun perkawisipun menapa to di Kakang Trodo wonten dawuh Kakang Semar menika ingkang tansah damel titah ngliwaring panembah tegesipun kados pundi ngliwar panembah kelawan panjenengan ulun nanging dipun kanthi manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Monggo sejatosipun kula menika nalindraning para Jawata.
Ingga kedati pun sembah menika Bathara Guru sanesipun boten kenging dipun sembah Kakang. Milo penganggep kula Kakang Semar menika badhe damel kapitadosanipun kawula ingkang sami nyembah dhateng pun Bathara Guru. Dipun ajak supados nyembah dhateng panguwasaning Dat Kamurweng Dat Kakang Narada. Ah, dalem mangriyen, mangriyen. Kedahipun panjenengan menika emut. Nuwun sewu lho, Di. Ingkang nami Jawata menika nuwun sewu wonten tetembungan kena lara luputing pati. Dewa menika janjanipun ugi titah. Namung nuwun sewu, gandheng pinitados dening panguwasaning Gusti, tumuli dewa menika dipun paringi gesang. Ingkang panjang tumuli dewa menika dipun paringi pitadosan supados ngawat-awati dhateng mubah musik ing para titah. Mboten kok panjenengan menika dados nuwun sewu panguwasa tunggal wonten ing jagat menika mboten panjenengan menika tasih wonten ingkang nitahaken inggih menika Gusti Kang Maha Nasa. Menawi menawi paduka diguru menika rumaosi bilih panjenengan menika panembah tunggal wonten ing jagat menika kula nuwun sewu klentu menika klentu. Nawi panjenengan tuwun dawuh kalian Kakang Semar padha jembakalan panjenengan menika ya kleru wong tuwane ya tuwa Kakang Semar. Trimanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Lah kok tumuli panjenengan dawuh kalian Kakang Semar padha jembakalan panjenengan menika ah menika lepat di. Kula badhe nglajengaken matur kula rumiyin Kakang. Nggih, lajengipun. Kula matur kados mekaten kalian Kakang Ismaya tumuli wonten ingkang boten trimah. Ingkang boten trimah sinten? Anak-anakipun Kakang Semar. Ingkang sami nyulayani dateng kula Kakang Trata. Ah mestine mestine ah ora trima ning ngarepe anak-anake kok wong tuane kok nyembah karo panjenengan. Mongko Gareng Petro Bagom menika sami prisa nek panjenengan menika kadang tarunane Kakang Badrana ya. Lah iso ora jeneng mentala nek bapakne kok kon klesotan teng suku panjenengan menika mboten badhe mentala. Mila dinten sak mangke kula nglempahaken para Jawata menika ingkang wigati supados. Sak mangke kula aturi nyekel dhateng pun Gareng Petruk Bagong. Menawi Gareng Petruk Bagong saged kacepeng, Semar kajeg saged kacepeng badhe kula kanthi wonten ing Kayiwangan. Wigatosipun. Krana kula putanipun Semar saat majanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang Trata. Ah, merkencau anudaya. Alah. Menika tegesipun kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan menika mangke lelampahanipun boten sae lho, Di. Boten namung ngembet lan paduka Adi Pramesti Bathara Guru ning badhe ngembet dhateng ngawontenanipun kayangan. Mergi menapa? Kula menika nggadahi saloka, ora ana ala ingkang tumama warang becik menika boten badhe wonten. Nadyan ta kendhita oyot mimang kadhanga dewa. Kanthi pawadan menapa kemawon menawi pakarti ala menika boten badhe saged tumama wonten ing pakarti ingkang sae. Ning malah kosok wangsulipun ingkang tumindak awon samangke badhe dipun damel wirang dening pakarti ingkang sae menika kala wau. Mereka yang sakit menikah monggo. Menadi Pramesti Bathara Guru badan ini tidak akan pakrawis menikah. Nyepeng datang ponokawan langko-langko datang Semar. Kalau nuan saya ulo di, buat nanti kes kulo badal dawo. Neng kulo buat najeng melu-melu perkawis menikah. Monggo, tuh enggak waru godok dadap. Tegesipun menopo Kakang. Nerata ora melu-melu, nerata ora melu garap. Menawi wonten menopo menapa nipun kulo sama enggak akan kulo tering nyonggo piyambak, kulo tering ngerausakan piyambak. Mekaten Kakang Trata, iya. Menawi telu mekaten lajeng sak mangke Kakang Trata badhe menapa. Lho, kok badhe menapa niku dados pundi? Lah kula wonten niki tasih kagem menapa mboten? Ning nuwun sewu lho, kula mboten tuntun perkawis menika. Menika mang tanggung dhewe. Mang lakoni dhewe. Menawi Kakang Trata wonten meniki mboten rumujung pakartinipun Bathara Guru ateksipun Kakang Trata wonten meniki sampun mboten wonten ginanipun. Menawi sampun mboten wonten ginanipun sumangga kula aturi kundur wonten ing kayangan kemawon. Ngibaratipun Kakang Trata sak mangke namung kantun nampi matengipun kimawon. Ha nggih, nggih. Ha wis. Penyarikan Nendra Brama Yama Dipati manut karo Iwang Pulun Bathara Guru. Cekelo ponokawan nek arep dong mlebu rumah sakit kana. Ha, waru masamu ponokan iki gampang dicekelno piye? Ati-ati ya, Le, Nger, Cak Bagus. Nadan iki wong tuamu nek pakartine ana nek tumrap aku aja ditutke, aja ditiru, menggak kowe engko ora mangan nangkane nanging gabul pulute ya, Ger. Penyarian kula ngendhawuh pun Indra wonten timbalan Rama. Brahma iki wonten timbalan pukulun Yama Dipati sak kataing para Durandara diketapake
mergolun percaya anak-anak Semar uga ora bakal gampang dicekel. Nah, sapa ingkang bisa ngrangkit atmajaning Semar, luwih-luwih bisa ngrangkit Semar Badranaya. Bakal nampa bunga ingkang sakmurwat lawan labutan kita lawan panjenengan ulun. Pangkatipun ingkang putra benjang menapa Rama Pukulun? Pangkatipun ingkang putra benjang menapa? Ora ketang sambung obor corok lintang tu mulya mangkat dina iki. Nono ngestaken dawuh. Nyun pamit bidal dinten menika. Nono ngestaken nyun pamit bidal dinten menika. Pukulun nyuwun berkah pangitu saget kasembadan panjangkanipun paduka wangadi Pukulun. Kacarian putra lamun kawekasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong. Kok rantak-rantak dewane pirang-pirang? Mongko kowe karo aku ming wong telu iki piye iki? Wis pokoke awak dhewe nglabuhi karo Bagong, mesake bocahe. Dhewe kekarepan kok malah godane kaya ngene gedene. Aya. Ning upama Bagong mau ora wani karo wong pikulun Bathara Guru ya kedadene ra kaya ngene. Lah iya, wis pokoke sak kuwate awake dhewe rek nek kira-kira ora kuat ya mundur. Ngene kira-kira kuat nandingi kridaning para dewa ya dhewe kudu mbantu karo Bagong. Iki ketoke do ikhlas ora iki. Kok malah do grenengan. Nek niate ikhlas nglabuhi aku ikhlas. Rasa dadak demi Bagong mergo adine aja nganggo pawadan adine. Wong bantu ki lahir batin ora sampe nae dhewe ngono kuwi. Ya wis tak mangkat le rasa dadak gemremeng. Tak menyang medhoke para dewa. Nggonku nglabuhi karo kowe iki nek tumrap aku malah kaya wong nata ipati lho, Gong. Nek mungsuh dewa iki nek kurang-kurang bejane sisip sembire tekaning pati. Kowe iki urip ya kok kaya utang e, Tru. Wis menyang ngono lho. Iya, rek yo. Ya. Ning kowe aja meneng wae, Gong, dibantu yo. Wong telu maju bareng ora usah dadak kokean gunem tanpa guna. Yo. Right.
mangyat kordo seroma bangga wakut kati nyomawukyat hiro wang-wang hong kau iso urut ya teruk? Iya ki ngarep ki cilik mungsuhe aku wis kena imbang. Aku mungsuh ke tengah kuwi genah imbang. Terus aku sing tengah. Ora. Urute dhewe-dhewe kok. Lho aku kok ora padha. Mongkon cangkeme nyrengingih kaya ngono kae. Kae sapa ngerti lagu? Ora ngerti. Bathara Yama Dipati. Yama Dipati? Heeh. Mm-hmm. Dewa tukang apa kae? Tukang jabut nyawa. Waduh. Wis sentuk mungsuh pisane kok. Tukang jabut untu nyawa. Untuk dengkulmu nyawa nek niat diniati gong siap surah wadir sapa-sapa aku kalau ngatur bekti kalau kunjuk pukulun nolok garing tak tompo pengistiku taman ono pukulun Bathara Penyarian. Wow Pak Jarik udu Bathara Penyarian ya koncone Pak Jarik ya iya wis bekti kalau pukulun iya Petro tak tompo pukulun bekti kalau iya Bagong tak tompo pukulun Bathara Indra ngaturan bekti kalau kunjuk iya garing tak tompo pulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Pitru tak tompo Indra sapa to Indra Dewa engko dono kasino Indra udu urak film ora pulun Bathara Indra kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Bagong tak tompo pulun Yama Dipati bekti kula ya garing tak tompo waduh serem e suarane ya garing tak tompo untal cengelmu medeni Indra wis tenang wae santai Bathara Yama Dipati bekti kula kunjuk ya Pak Petro tak tompo Bathara Yama Dipati bekti kula kunjuk ya Bagong tak tompo waduh nganggo ngono barang Indra kaya seger ndelok aku ucul klambi katokan training ngono kok mulane ya seger awakmu kimplah-kimplah ora dicokot iki diaginge iso mak krewel ngono mbok ora medani wong arep perang kok malah dijegjeki nolo garing wonten dawuh pukulun tekan koneng maman kene didhawuhi wong pikulun Jatimurti wong pikulun Bathara Guru wigatosipun aku kinan ngrangket karo kowe lho sebabipun menapa merga kowe wani karo wong pikulun Bathara Guru kowe ora ngeparengake yen to Siwa Badranaya ya Siwa Ismaya nyembah marang dalamaning wong pikulun Bathara Guru wane perkara niku beda perkara Semar niku bapak kula neng nanti bapak kula digawe diasorake derajate kok nyembah dramaning Petulun Bathara Guru ora bakal kelakon umpama Semar gelem anak-anake sing ora gelem ngoten tur niki kok mulut ajangi jembar kula ngerti nek dewa-dewane ajeng ora trima karo napa sing kula lakoni rawi-rawi antas malang-malang tak putung sapa ngganggu bapak nyawane garing tak ikhlasake kowe wani karo dewa asing tau deni apamu ming dewa kok dua deni ya terus aku karo tukang nage utang ira wedi kok ming dewa dua deni kowe siap gong siap pakai opo Petruk bareng nyombilani karo bapak nih lu anak mas pun saya pukulun lu anak bapak jadi nek gareng bilani kula mesti bilani wah nek ngono Bagong yo bilani ora belani, ndeng belani. Medeni enak omong untune kok graji to. Ora apa-apa anggere kowe iki tetek ora masalah. Aku belani. Kowe. Sapa jenengmu? Yama Dipati. Yama Dipati. Iya. Kowe belani kena ning ditena jabut nyawamu. Wow. Senengane jabut kowe ya. Belum rampung barang tok jabut ya. Manusia macam apa itu? Jan Bagong ora. Ora semingkir apa kelakon kene margane patimu Singolina Prapting Walis. Loh, wani karo aku sing tak wedeni apamu. Kelakon tak bondo, tak krincung sikilmu nolo garing. Mang maju, nenek onon dewa kewirangan aja dundang nolo garing. Mati dening aku. Pitruk kene margane patimu. Monggo kula ladosi terus. Oh,
Pak Lukong. Di sini tuman ngono Betara Indra. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Waduh. Nyakat bablas. Ayo, ora bakal iso ngantem aku. Jual betul. Wedange buta. Iya, yes, ben. Wedang sing endi? Sing tak okeh banget mau lho. Kok kita kira mlayu arep ngabarke apa-apa kok wedange buta. Kesamplo tangan kowe. Piye? Wah, aneh. Aneh piye? Dewa ditanya kok ora kena ya. Dewa ki sekti kok aku ki ya gumun Bathara Penyarian tak arta antem. Kok kaya jarak iki rong jangka kok ora kena. Nek sakilan ki berarti lembu sekilan. Nek rong jangka ki lembu rong jangka. Ora ana aja-aja kok lembu rong jangka. Piye, Gong? Piye? Wis tak andani ngayar to kowe. Dewa ki angel dia kalahke. Arep kowe mampang-mampang anak Semar kae. Ning nyatane kowe ora menang karo dewa. Arep diantem ora tau iso kena awake kaya ana sing namengi. Kaya ming ngantem angin. Aku ya heeh. Yang mau dibati harus tak jatuh seraine ini tangan kau ya orang tekan nih. Oh, menggak dewe tangan ini. Ulu, rating ora. Rating nabrak cengelmu. Ya nesu entah kau ngono aku banyol tak nesu ni kau banyol tak karena PDW. Role aku eh. Oh ya ya. Kau ni orang untuk nyanyi aku. Oh ya ya. Kau menang wae pokoknya biasa wae ke. Ya. Biegong. Takkan Semar aku. Ya. Mir meneh. Wis ora apak ning Mir men. Iki susu iki, Pak. Piye? Aku mau bertanya kepada Bapak. Kok dadi, heeh, dewa ora iso diantem.
Dewa ki derajate sak nduring menungso. Dewa ki sembaning menungso. Mula dheweke ora iso diantem karo menungso lumrah. Terus piye iki le perang teneh wagu? Kene diajar kene arep ngantem ra iso. Rugi kene selak modar ra iso mbales. Ning sing jeneng apa-apa ki ana kringkiane. Sak pinter-pintere wong ki mesti tahu kapusan. Sak bodho-bodhone wong ki mesti duwe penemu sing apik. Lho kuwi saloka. Nggih. Sak ampu-ampuhe wong ki mesti ana kringkiane. Para dewa kae ya ana kringkiane. Kringkiane apa, Pak? Nek ngantem dewa ya aja nggon sirah, ora bakal kelakon. Ning dodo medun. Ora entuk dodo munggah, ora entuk ning dodo medun. Heeh. Mesti keneng. Mesti keneng. Dodo medun. Iya mesti keneng. Mudiar dening aku kowe. Dodo medun, Pak. Heeh. Hah, kakon ya. Kene medun. Heeh. Wis rasa kuatir. Rang. Truk. Dodo medun. Jujuk businya wae, Truk. Amok surah merata, saya merata imbang yang podo-podo. Kowe arep ngapa kowe? Hmm? Kowe arep ngapa kowe? Mang tutoke le ngantem. Mang tutoke. Sak durunge aku semaput, bales kowe ora kekecek aja duntang nolok garing. Ayo. Aku walesen. Aku walesen. Reng. Apa? Gon busi. Oh siap. Kono wis lentrehe lorone rak jamak-jamak. Bres ngono rek, mati dene aku. Ayo wasan, mati ya. Aduh, waduh, waduh. Mundar we. Ayo sambato. Ora bakal kula mundur. Kowe ora mundur tekaning mati, kowe ora iso ngantem aku iso ngantem karo kowe. Ning pati. Truk. Hmm, kabulator. Nggon ngendi? Wah, kowe ora paham. Ono nyanggran nang banyune ya kono kowe. Kabulatore kono kowe keprok sak banter-banter. Mati dereng aku. Waduh, waduh. Waduh. Wah, ayo gong ya. Wah. Oi. Ayo walesen aku piye? Walesen aku. Walesen. Kowe iso males karo aku. Iso ndumuk aku ngantem aku bumi langit tangkep. Weh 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 weh. Waduh. Modar. Pecah kula mun. Mati aku edan. Nolo garenge edan. Wah diantem sak banter-bantere. Waduh. Aduh Rama kulon. Pecah kula waduh. Mboten saged mlampah. Waduh. Waduh. Bakong edan. Nganti muni makluk ngono. Waduh. Wah, lantara ngamuk punggung suruh tanto nirboyo nirwikoro pono kawan gawi wirangking poro diwo cestri suruh ora podo tekaning pati aja dundang petolo lu lekan kan wajah wesh Cilok, Pak.
piye kok do mlayu-mlayu. Wah wis. Nek dewane kalah kabeh. Eh cocok ora? Dodo medun cocok. Sip, Mak. Penyarian tak kuampleng. Duduk. Bebek ora karo-karuan ya. Jungkel-jungkel Doro Indula antem ya kontal. Pak. Bedoro guru gawa drei. Drei dengkul memocot ora. Sing marahi mlayu ki ya mbuh Bro guru gawa gaman kae. Ngene opo ya, Tru? Kae jenenge kaya tombak ning pucuke telu, Pak. Eh, kuwi bebayani. Ora ana sing wani nampani kuwi. Kuwi pusakane Bedoro guru sing jeneng Cestri Sula. Cestri Sula, Tru. Gong Cestri Sula, Gong. Agane men Cestri Amin. Cestri Sula. Mula kok di tokke kok suarane. Cengkoke iki dawe-dawe. Cestri Sula. Kae ora ana sing wani metuke ning bapakmu wani. Ngene bapak mati. Ngene bapak sedo. Pendem ya, Pak ya. Hus. Apa meneh wong mati e? Kuwi karo bapakne kaya ngono to, Gong. Kon piye nek mati? Nek aku mati kowe ora sida mbangun desa. Waduh, wis ora ketemu Pak Bina. Ciloko iki to. Ha iya. Kudu sida mbangun desa iki. Pak Bina ora ono. Anu den Bagus sing ngarso. Iya. Ha iya jawab. Eh, kowe do tengok kene. Bagong Petro gareng tengok kene. Bathara guru aku tak neng kene kok ora tekan kene dhewe wong. Mareko ten Brayitno semuriris semuriris eko balik titi yoni kondo yoni ong ong Trisunyo Purnomo sasi ong Kakang Ismaya sak menika sampun pantuk pepundhon ing dekat menawi Kakang Semar mboten purun nyembah kaliyan kula paripaksa kula ngginaken panguwasa minangka dados dewaning para dewa. Kakang Semar saat majanipun badhe kula tegakaken Kakang. Mbok sabar to Manikmaya. Dipetho nganggo nalar sing ganep ora sak kepenakmu dhewe ngono kuwi. Lah nek nganti iki engko do ngerti mongko iki ning jagat. Nek nganti Manikmaya ngerti mateni Semar. Apa jeneng ora banger bacin asmamu? Sing padha wis weruh. Lah jare Semar iki kakange Bathara Guru kok malah kakange dipateni adine. Apa jeneng kowe ora ngreksa marang kalindraning Jawatamu? Apa jeneng ora kowe ngreksa marang asmamu? Aja nuruti karo mubal-babaling nepsu, mubal-babaling kekarepan. Nek kowe kepengin aku nyembah, iya, iya aku tak nyembah, ora apa-apa. Wong sejere kowe kuwi ratu, ratuning dewa. Aku mung derajating wong cilik ning ponokawan. Wajibe ya pancen kudu nyembah. Ning ra ora nang kene to, kowe jaga asmamu, aku tak ngreksa jenenge Semar. Menika saestu, Kakang. Aku kok tau goro iki goro kapan? Lajeng kemarin pun Kakang Semar neng kayangan wonten kayangan. Aku tak nggawa anakku gareng karo Petruk neng kayangan men dowro kabeh dewa-dewa anak-anakmu. Nek Semar nyembah karo Bathara Guru, Semar ora duwe niat wani karo Bathara Guru. Menika saestu tenan. Gareng melu nggih, Pak. Petruk melu nggih. Aja wedi mati. Mati neng kayangan ra apa-apa. Sendika Pak. Pak aku piye, Pak? Kowe mbok nang omah wae. Engko ndak ora kelakon lah mbangun desa. Waduh, kancaku sapa, Pak? Engko golek kanca. Terus melu kowe. Aku melu kowe. Gareng melu kowe.
wonten lu lunga. Heeh. Rampunge kewajibanmu bangun desa mengko ra. Kowe isih dibutuhke dening para masyarakat padusunan kene. Nek ora bali, ora apa-apa. Teges aku mati. Waduh. Apa kok jewek-jewek iki? Aku arep wani karo bapak ning aku sayang karo bapak terus. Ayo wis ben. Kareng barang kok ya mati. Ayo nderek bapak kok ya. Alah, Dek. Ora kesaur utangmu. Wis ben kok wis tak ikhlaske. Kowe barang ya mati terus. Asik. Loh. Kok asik iki piye? Bojomu ayu e. Oh. Cah edian. Aku panjang edian. Mau gedeng ora. Kowe tenan saestu Kakang Semar. Aku kok ngapus iki. Wis to, ayo. Dina iki budal bareng. Aku tak ngejak anakku Garing karo Petruk Bagong meneng men ngrampungke gaweane. Nanging menawi mangke Bagong sampun rampung pedhalanipun badhe kula petuk, kula inggihaken wonten ing kayangan. Kula sampurnakaken sareng kalian panjenengan kula susulaken kalian kadang-kadangipun oleh Garing lan Petruk. Sangarmu. Nek Bagong gelem. Bagong kok nek wis rampung bangun desa kok arep dipethuk karo Bathara Guru. Asik. Kowe arep diunggahke ning kayangan dipateni dicampurke karo Garing karo Petruk. Wis ra apa-apa ra masalah. Sing penting kewajibanku rampung kabeh. Heeh. Ora bakal piye-piye aku. Nggih, pokoke ngestakaken dawane ngestu lho dipethuk lho. Iya, ulun methuk. Nek saken beto tosa. Lho. Guru kok nggo tosa ora. Ora mungkin ora dewa e. Monggo Kakang Semar kula dherekan minggah dhateng kayangan. Ayo. Ikhlas nggih Kakang. Ora ikhlas sebab apa? Urip pola re tuku ora re utang kok ora ikhlas. Medot atiku. Matur nuwun ya, Prak. Kowe mbelani karo aku. Matur nuwun ya, Ren. Kowe mbelani karo aku. Kowe ya, Tru. Aja kuwatir. Bandamu tak jarah rayah. Maksudku tak slametke, Tru. Walah, kok sepine piye iki? Njuk kancaku sapa wis? Bapak ra ono, Petruk ra ono, Garing ra ono. Menak nganti tekan jam 2. Padahal ngendika mati gara-gara. Masa aku dhewe. Ora bakal rame. Ora bakal gayeng aku terus arep wadul karo sapa iki? Wadul karo pemundhen Pandhawa malah diluputke. Wadul karo Sinuwun Darawati apa mesti disalahke. Sik. Oh iya. Aku sih di sedulur e. Bapak ki jarene tunggale telu. Semar, Ismaya, Tejomaya, Manikmaya. Tejomaya ki jarene Watogok. Ha iki aku nek ora njaluk pambyature Watogok. Wes ora bakal rampung perkaraku, wes tak sowan ning jurang porong. Wah, aku sing sowan. Bapak digawa ning kayangan dipateni karo adimu, wah. Nang kowe togok mbogong ora melu-melu langsung tak benggang cangkeme. Tak suwek tenan. Adine kok ora melu-melu. Wah, aku sing sowan, wah aku sing teko. Thank you.
kita usahoyon ayo Padukuhan mapan wonten ing tlatah sabrang ing winastan padukuhan jurang borong sinten ingkang gamadaning padukuhan menika to warnane pamomonging para nalindra saking tlatah sabrang nadyan tilas jawata nengge sangwang catu guru barandiring bangge mapan wonten ing jagat amembo pamomong ingkang Awasto Kyai Lurah Togok. Ya Kyai Catugoro, ya Tejo Mantri. Pasuryan ingkang sarwa kuciwa. Tutu ingkang sakalakung ageng. Ngantos kepleh-kepleh. Netra bunder lir jinangka. Pasuryan kating alus kladuk rengko parandene tasik kating kukuh bakuh santoso oleh sajuku nedeng lenggah madyaning pendhapi padukuhaning jurang borong Kilora Togok ingkang sinebo tuwin sampe jagong kelawan ingkang rayi nengge sang Sorowito ya Kilurah Bilung sawetawis kanca sampe jagong parandene deten wonten ya sing pangandika parandiring mangke dupi mulat suwanipun ingkang rayi Kilora Togok sigra merwani pangandikan dadi kumang rujining pangandika Kilora Catugoro ingkang dereng kababaring lisan Tong
Kembang popong terate bang rayungan longma longkong tumalo rumambat wetyan mesmu kang mawur raras jane aneng apa to Kang? Tak sawang kok pirang-pirang dina iki Kang Togok ora jenak. Pendak-pendak tak jagongi ora tahu paring pangandikan. Wong biasane kowe kuwi nanggrek aku tengok dek kowe tengok dek langsung. Kula triyemo jinuwun ngono kae. Ning kok ora kaya biasane kok meneng wae iki jane mikir apa Togok? Lung. Eh. Aku ki jane ya wis wong tuwa. Nek arep tak kandhake kok rasane isin. Wong aku ki arep kaya ngene wis tuwa, tur dasare aku wis wareg mangan gempalaning jagat legi asine ing kahanan. Ha iya, lah kok susah ki ngopo? Mbok wis sak titahe kok digawe ngene ya manut, digawe ngono ya manut. Wong sing jeneng awake dhewe iki ana sing umur bo mahasiswa ya kuwi Gusti Kang Maha Suci. Mula ora usah ndadak-ndadak pikiran werna-werna, ora usah ndadak-ndadak penjaluk sing aneh-aneh. Sak murwate mengko ndak dikira cecak nguntal cagak. Cipul nggayuh wulan wuto ngitung lintang tange kelakoni cepak wurunge kok. Ora perkara kok aku duwe penjaluk iki ora. Lah gimana? Aku ki poh piye ya lung ming arep ngrembug iki janjane sepele. Ngene entuk tak gagas-gagas kok saya ngrantes neng pikir. Lah apa mulane omonga? Aku ki telung dina kepungkur jemuah kliwon wingi. Heeh. Telung dina kepungkur. Heeh. Kuwi dinane sapa wong aku saiki lagi Selasa kok. Ceritane ngono kuwi. Heeh. Kuwi aku ngimpi. Ngimpi apa? Dulurku lanang kok kayane pirasatku ora apik ya, Lung. Kose, ngimpike aku. Ora. Loh, dulurmu ki sapa? Wong nyatane kowe tak kancane urip sepenuhnya ya mung karo aku, ora karo sapa-sapa. Ngalor ngidul ya karo aku, gulang gulung ya karo aku. Kok kowe muni nek dulurmu lanang kuwi tak imtok impike elek ki, aku apa piye kok? Udu. Ora yo ngerti to aku kuwi ndek sedulur adi ning tanah Jawa. Oh, Semar. Heeh. Ismaya. Oh. Ngopo Semar? Tak impeke kok ora apik. Semar ki lelayaran numpak baita ning kok ora ning segara, ora ning bengawan, ora ning kali. Ning kolah. Ora. Jeneng kapal kok ning kolah nyocok cengelmu iki, Pak. Rasane mesti tek. Biasa wae wong sing jeneng omongan iki ya diselani nganggo gojek ngundak sepaneng. Lah iya. Lah terus Semar lenite kapal nendi? Semar lenite kapal iki kok ning kawah Candra Dimuka. Lho. Ning kawah Candra Dimuka? Oh. Mongko bengok-bengok. Pendak eneng wong weruh dijaluki tulung, pendak eneng wong weruh dijaluki tulung. Gegah tangi saka turu.
mergo wancine wis sesuk. Pitikku jago do kluruk ingon-ingon nangku do ting brengok. Wancine gagat bangun esuk. Monggo hitungan impen yen manjing gagat bangun esuk kuwi impen sing ndoro dasih. Tegese sing puspa tajem, impen sing bakal kasembadan. Ah, mbaya wis gak. Ngapa tak kowe iki nganggagasi impen barang iki? Wong kowe iki biasane ora tau gagas impen. Lah kok saiki kok tok gagas banget-banget nganti kowe ora tau omongan karo aku, mung mergo gagas adimu si Ismaya nggone ngimpi numpak kapal ana ing tengahing sam apa candra dimuka. Durung rampung lek ku cerita. Terus bareng tekan tengah kawah ora kanthi kanyono-nyono ana ombak wujud geni ingkang nyampluk. Baito sing ditumpaki Semar. Heeh, terus lha kok kapalin jumplang. Semar klelep ana ing kawah candra dimuka, aku ora iso nulungi piye-piye, bisane mung mespadhakake. Bar kuwi terus geragapan aku golek banyu tak nguraup. Terus aku meneng bae tak pikir-pikir kok impen kok lemedeni timen. Engko gegek dulurku lanang kena ngopo-opo ya lung mongko ora iso sarta ora duwe keludangan ngabari karo aku. Wong nang jagat ya mung aku karo Semar karo Ismaya. Nek kaya kowe iki rak kanca sing maringi Sang Hyang Bathara Wenang. Semar kae kancane jan ya mung siji mung Bagong sing dumadi saka ayang-ayangane Semar sing diparingi karo Sang Hyang Bathara Tunggal. Heeh. Nek nganti dulurku eneng apa-apa ora ora prayoga kedadeane. Lah piye? Ditiliki mrono apa piye? Ya ora apa-apa nilai karo dulure lanang kok. Nggo ngeyem-yemi pikirmu lho kok nek pancen pikirmu ki grangsang, ya pikiran sing werna-werna tumrape ngadimu ki ayo tak terke ora apa-apa ditiliki mrono kok. Barikat lambaing rata tanpa antara. Prateng sukune ngarga ram kang to mingal dendeng saengga praja ong dendeng saengga praja busekan kang pratangga ong dereng ngantos pariposa mbawa cono kasare ngemlajar-mlajar nenggih ki lurah Bagong ingkang prapta wonten ing padusunan Jurang Porok. Mangono pangtas maraning griya. Wah. Pakde, aku sing sowan wae aja kaget ya penggalemu Watogok. Yen malegak legok trembilung trembilung kang sorowito sang sorowito sabuk bandil ing om iki ora pangling ra Bagong to padhe heeh lu ngopo ora kaya biasane kowe iki sowan ning kene kok teko-teko kok malah saja kaya wong bingung. Wedan tambah sugih kowe. Iya. Ya nderekke ratu-ratu sabrang kok ya, Gong. Ora le nyolong. Hus. Moyo sing apik nek omong-omong padhemu ku kundang tau tate nyolong po. Ya syukur nek tambah sugih. Waduh.
Lah tuku kapan nek wong kok ndek jam dinding gede banget kae. Mbok wis satu gagas. Tapi ewo, gelem po kowe? Gelem. Ben engko nek bali gawanen. Tenan. Hooh, matur nuwun ya, Pak. Yo, ning gawe ming plastik. Jame ora ubah, yo ming jam 5 terus. Oh, biyen nek upama dikeprokke kowe, Pak. Wah seneng aja gue kena jaluk dikai nek di belakang ini nesu. Anggo abrak apa? Jam plastik kok diwenehke ora. Ora ngopo, eneng ngopo kak gawe tratapan Pak Dimu. Wah ngopo? Aku amatur karo kowe wae. Ya ismaya. Heeh. Iki mau digawa nang kayangan. Jaluk Semar kaya nyembah karo panjenengane. Semar arep nyembah. Ning aku sing mengeng. Oh, aku ora tegel bapakku dingonane. Ha iya, tur dasar yo tuwa bapakmu ro Bathara Guru. Ha iya. Nesu Bathara Guru ngetapke para wadyabala dewa. Wo. Krija Sang Bagong. Waduh. Dewa tak undurke kabeh. Kabeh. Ning siji ding. Sapa? Yang Madipati. Penyarian kalah karo Gareng mergo penyarian Ranggawa Cap. Wo ayo. Bathara Indra kalah karo apa dene iki Petro. Ayo Madipati arep njabuti wong desa nggon aku sikat sike. Kalah. Kalah. Mundur Bathara Guru maju ngamuk. Nggawa apa dene iki? Apa wong kae pusakane Bathara Guru apa? Lah sing bentuke kaya ngopo? Sing pucuke telu lho. Jis Trisula. Udu udu es. Jis. Kok es ora? Mau Jis Trisula. Aku Gareng Petro mundur berlindung di bawah ketiak bapak. Bapak Wangsulan, Bathara Guru adreng arep mateni kabeh sing nang kono. Bapak muni sabar Bathara Guru. Nek kowe kepengin mboyong karo aku ayo, aku dipateni ning munggah ning kayangan aja ning kene nek ditonton kuwi akeh. Kowe ora iso ngrekso jenengmu. Bathara Guru kok mateni Semar iki rada. Lho, Bathara Guru kok mateni kakangne dhewe. Mula terus bapak duwe penemu nek ayo aku nek arep pateni paten ana ning kayangan. Dadi ora ana wong weruh, sing weruh ming dewa-dewa tur ora wani tumindak apa-apa mergo dewa-dewa do wedi karo kowe. Bapakmu ning ngono. Heeh. Terus bapak saiki munggah ning kayangan karo Gareng karo Petro. Aku kon kari ning donya jarene kon ngrampung kene ku arep duwe gawe mbangun desa. Weh, ngono ta. Lah terus kowe mrene ngopo? Mrene njaluk tulung karo kowe wa tegok. Aku ditulungi bapak digo Bali ya wa. Nendi? Nang omah. Sampeyan tak tuwa dhewe to. Jare mbiyen sampeyan karo bapak karo Bathara Guru ki kedadian saka telek. Wis. Anu telek temen plek ngendhog. Oh, ayo. Sampeyan kulite bapak putihe Bathara Guru kuningane, ha ta? Heeh, teleke dadi bilung. Persetan. Mundur. Basa Indonesia ora. Ana kuwi tulungi ya, Pak. Gong, eh. Nah aku sing nulungi mengko ndak aku dikira wong tua sing melu-melu perkarane bapakmu karo Manikmaya. Nah terus aku ora iso nek kon munggah ning kayangan. Wah, aku nggo catut lho. Kok nyatut cangkemmu ya, Wah? Sik sik sik. Sik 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 sik. Wah, mak teratap aku. Aku iki wong ora tau sembrono. Ku nek mencret terus nyatut cangkemmu tenan. Iki serius iki. Nek ora gelem ngewangi aku, ora gelem balekke bapak asli tenan catet tak benggang nggo kunci inggris sangemu men saya amba sik aku ora gelem ewangi ning iki aku duwe cara carane piye sing ngewangi kowe dhewe wae aku heeh durung kekuatanku apa ning ora wujud Bagong lho wujud apa nek wujud Bagong kok ndak ketok nek kowe nulungi wong tuamu. Terus wujudnya? Kowe wujud sapa wae sakarmu? Engko tak nehi daya kekuatanku kowe munggah ning kayangan kowe dadi wong digdaya. Yakin? Yo. Saiki kowe pengine dadi sapa? Aku sing dadekke kowe dadi sapa? Dasamuka? Moh.
Bugi Ratu Angkara Murka kok dadi ya sing apik-apik. Dadi sapa? Milio. Setyaki. Mah, ndak jotosan terus aku gang. Ah sapa? Wo Abimanyu. Ah iso ra, bagus malah kecentelan rondo pirang-pirang perkoso le ngragati ngene. Ming wong kere kaya ngene. Ora jane nek tok seneng iki pengin dadi apa? Nek siwa iso ndadekke aku, oh ya dadi Raden Werkudara wa. Wah, mbok langsung aneh-aneh, Gong. Mugi mung cilik kaya ngono kok. Berarti ora iso. Nek iso iki dadi apa-apa iso. Iso le iso ning boyo triyane. Ora, oh, catut cangkemmu. Yo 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 yo. Yo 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 tak dadekke. Tak dadekke. Wah, kok ancamane ming cangkem terus to iki. Ah, piye cangkemmu, Wong? Sok melebet kaya gendera. Oh ya wis ben ora. Wis wani dadi Raden Werkudara. Wani, nek ketemu Raden Werkudara tenan kowe nanggung dhewe perkarane. Tak tanggunge. Wis gak wis, aku piye carane, Pak? Ngadeg. Ngene. Heeh. Sedakep. Ngene. Heeh. Merem. Hmm. Meles. Ah catut. Ya ora, ora. Rasa nggo meles, rasa nggo meles. Wis ngampet ambegan. Tak cipta. Ya, tenan lho. Iya. Oh, ngapusi atuhnya tenan. Ora, ora. Dibuat jadi anjing saja, kok. Kuwi borokan muni piye iki, Mang? Tak klitiki ndasmu kowe. Lulung aja tok kepeda iki nek wong nekat nang lulungi, nang nekat nyemelangi. Wis tak suwunke ngersaning Gusti ya, Gong, muga-muga kasembadan panjang kamule. Ing tan samar pamoring sukmo sinukmoyo sinumoyo winayu winga sepi oh. Mandi panuwuning kelurah togok iling-iling dewa sang hyang tejo moyo bila sak ciptane dadi sak tedyane ana dangu sangsaning dangu saya ical wujudipun kelurah Bagong ana Raden Werkudara kaget kelurah togok wau. Jadi aku kok kaya tanganku tambah dawa, sikilku tambah dawa, guluku tambah dawa, apa-apa kok tambah dawa. Iki kok ya tambah dawa dhewe ya iki, Gong. Ora wis wujud Raden Werkudara. Waduh, ngleleng. Ayo, Werkudara ki ora lungguh ngisor lungguh dhuwur. Jumeneng aja pisan-pisan Werkudara lungguh ndak konangan. Siap. Hmm. Wis. Mangkere. Ah, wah. Tangane tumpang ke mburi. Mburi. Kene. Heeh, kaya Raden Werkudara kae. Wis kewe omongan. Kowe ora awonge arang basa to. Mula dadi Raden Werkudara mesti cocok. Ngopo kuwi? Werkudara iki arep omong ngesesek. Aku ya ban gembos. Mades ngono. Shh, ngono. Wah. Ora wangun, Gong. Gedhe kok ya suarane. Iki paling gedhe. Ngampete iki pisan. Suara wetenge. Coba digedhekke meneh, didhemke mbok menawa ana regetane. Kelong. Ana nggo tak dahi du. Wes. Jangan kok nggo pekek pakecoan. Coba suarane sing gedhe.
ngerem ngerem dasmu. Wah, rumahnya gede ngedas-ngedas ke. Ini lagi latihan yang diganggu. Oh iya, iya, jorata tak ganggu. Kok saya cilik ngembosnya? Kok saya sidik? Wong iya kan saya sidik. Mau ini ngene entek ya ngono. Wah. Jlimer, jliteng. Jliteng kakangku. Kok koyone kurang gede, Kong? Tak kese. Nah, saya sidik pisan. Wah. Jliteng kakangku. Walah, malah ngentut bareng aja. Nyampet tok yo. Angel dadi ganti wae, Kok. Ganti Ndara Kresna wae. Moh-moh wis ora iso wis sane kuwi ya kuwi. Waduh iso konangan ya. Bahasane biasa wae ya iso karmu. Wah, ah, kuwi kuwi. Kuwi. Nang ngene iki mung siti. Iki soal iki wis tak kelompoke terus tak plethuke tuk ngono. Wah, ngono ta. Wah. Tukuk. Waduh ketara lung ben modar. Kunangan sing asli tutuki modar. Sing gandem. Wah. Tukuk. Jatuh guru. Tejo mantri. Nah, wis rada wangun iki. Aku ojo watuk. Ngampet tukuk. Bajigur. Angel ora jaman-jaman sana kangelan aku. Wah yo sakarmu ora. Wah. Ora nrimake pono kawanku. Semar Garet Petruk digowo ning kayangan. Toko nyilih cangkemmu. Iwarku ngopo to yo? Pengais tono nunggu aku armu enggak neng kayangan medal bundi metu unda-undaan kayangan nurano unda-undaan kok orang dipasangi lip lip-lip nopo ora kaya neng bundi mawon lip-lip ora pun kek doro warku doro tindak teng kayangan mata kaji Bandung Bondowoso waga sebabnya naik ketemu Roro Jonggrang Aji-aji ora bakal mandi. Mulih ku aji-aji ampuh. Bathara Guru. Wah. Eh, janangan. Iki aku nang njaluk ganti piye, Kok? Yo ganti-ganti ning aja ganti sing anu. Anu ganti ning Ndara Janaka wae. Oh iya. Eh, guys, iki rekoso iki lho awake rekoso abote ra jamak-jamak. Wis aku tak sedhak. Yo. Mulak malik engko nek balik Janaka ora iso nyuwara nek malik meneh aku mau lho. Ora aku men Janaka yakin sip. Oh iya. Tapi iki nek Janaka. Heeh. Bisa nek tak gunggahe cewek-cewek. Waduh kaya. Ya wis tak doake. Anu weh, nekula weh, nekula weh. Oh iya Janaka, Janaka wis ndak. Mlorok mripate. Mesake. Awis tenane ora positif gonta-ganti. Wis gagah wis aku nganggo werku dara rekoso. Yo yo tak dongak-dongake lakon lakon pencakam. Thank you.
wis malik toge wis lam-lam berjiwatan boyo mira boyo ing sun-sun permak kato ejin kowe iki dadi apa-apa ora wangun ya gong wis ngono kuwi wae togok pripun ndoro nah linggung isor togok aku bendaramu walah-alah nggawe aku ya ngrekasake ora sangger sulo tak catut cangkem jan kok nggo catut iki cara ngendi kiai catut pambelah jagat usakan ning Raden Janaka toko nggih pun gek minggat teng kayangan adi kula Semar dislametke iya toko pamujimu tak jaluk aku njaluk kanggo syarat munggah kayangan slamet ana ing teng kudu dadi tumbal sinten kae borok mburi kae mbok lunga slakajen ket mau mek Bagong ki kirek tenan kok. Makne gre diborak-borokke, borak-borokke. Aku budal munggah marang kayangan Togok. Sungo ati-ati ampun kados lari alit kuwi dongak-dongak kasembatan penjangkane. Iya Togok minggiro. Aku arep njeget. Oh nggih. Kakang Semar aja kuwatir aku ingkang bakal sumusul marang sira Kakang Semar. Tak selamat ke kakang yen kakang wis ketaton kakang wis rumangsa duwe tatu sarta wis kedrawasan aja kuwatir mengko tak gawake oksigen supaya kakang Semar tetep urip ana ing Madyapada kakang Semar dar kok bingung kabeh
Sorot lintang kangku madat tete sonyo matyo rati rumrang kandaning bos kita mong karang juan putian hero sang Dwijaya Rambrangan lir swaraning matu pranta manungsung sarine kembang manis Yeah.
sata enteni dadi nanti nyata keberanian minongko kegalengan yang lakon nalika semanten mengker patet nem ngancik patet songo anglang kejenakan lampah sangganing poro pono kawan nalika semanten wis prapting wonten ing Kayiwangan Suralaya kapapanaken wonten ing Bali Martyu Kunda Manik kayap sangganing poro Jawata poro Durandara lenggah wonten ing Sela Kanda Waru Binangun nenggih Sanghyang Jagat Giri Pratingkah katinon saking mandro lamun cinondro angin amit mil